Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Pemirsa, Pancasila boten namung dados dasar lan ideologi negari Indonesia. Nanging ugi kagungan fungsi minangka landesan pagesangan bangsa. Nah, sarang kula Selok Tarina lebet pawartos Jawi spesial Hari Pancasila kita badhe ngaturaken informasi menarik antawisipun Makno filosofi peksi Garuda Pancasila mitos utawi fakta weton jawi dinten miyos patokan tiang jawi jelajah sejarah nelusuri sejarah lan isi saking museum proklamasi wonten Jakarta Pamirsa menika Jawi Pancasila minangka dados landasangeri lan filosofi pagesangan Tentu kemawon kedah kita mangertosi won pensak lebating pagesangan sedinten-dinten sangang So mlebet pasi naon bab makna Pancasila ingkang utami tumrap generasi wok dan menika pancen boten bab ingkang gampil Wak dalam menika minangka wujud mangertosi makna kalian Pancasila Sarto makno lan filosofi saking peksi Garuda, Boten namung meniko mawon pemirsa, mangertosi Pancasila meniko, lajeng dipun swantenaken saking secacah lintas generasi, langkung karya musik. Meniko sedoyo informasi ini pun. Pemirsa, Makna filosofis Garuda Pancasila langkung saking namung lambang negari lho Kagungan makna lebet engkang langgungi sekadar simbol kenegaraan. Garuda Pancasila menggambarkan catas diri bangsa Indonesia, nilai-nilai luhur, lan cita-cita bangsa engkang terpatri lebet falsafah negari kita. Garuda Pancasila inggih meniko simbol kebangkitan, perjuangan, lan tekad kagem negari engkang adil lan makmur. Kalian wontenipun gangsal perisai, wonten badanipun, dados jatos diri lan komitmen negari. Sal perisai engkang lambangaken saben silanipun wiwit saking sila pertami dumugi kaping gangsal. Perisai menika dados lambang perjuangan lan perlindungan. Amargi perisai menika asring dipun asta dateng medan perang kagem melindungi diri saking serangan mengsah. garis engkang mengkang bagi perisai Menikol dados ruang inggil lan ngandap. Wambangaken garis katulistiwa engkang tumbelah kepulauan Indonesia. Perisai meniko lambang perjuangan lan perlindungan sarto kaperang dados gangsal perangan piyambak Kang kan lambangaken Pancasila. Lambang eng perisai wonten gangsal inggih meniko simbol lintang, eng simbol sila pertama, simbol rantai eng simbol sila kapen kale, simbol wet beringin eng simbol sila kapen tigo, Simbol sirah banteng, eng simbol sila kapeng sekawan. Engkang bungkasan, simbol pantun langkapas kapas, eng simbol sila kapeng gangsal. Sila pertama, kalian simbol lintang lambangaken warni alam, engkang asli kagunganipun Tuhan, sanes rekaan menuso. nanging sumber saking sedayanipun Sila kaping 2 kalih simbol rantai lambangaken menawi bangsa Indonesia sami-sami kaiket rumahket, pamindangan sami baulah betahakan Kapeng pentigo kalian simbol wet ringin melambangkan wonten pundi sedoyo rakyat Indonesia ke paling nedu wonten anda peng naungan negari Indonesia. Sila kapeng sekawan kalian simbol sirah banteng engkang melambangkan kewan sosial engkang remen kental. Kados dene rembakan, wonten pun di tiang-tiang rembakan, kagem numusaken keputusan. Sila kapeng gangsal, kalian simbol pantun langkapas, melambangakan syarat utami negari, ingkang adil inggih meniko, saged dumugi kemakmuran kagem rakyatipun kanti roto. merso semangat Pancasila tentu mawon kedak tansah kita suwantenaken nggih menarikipun semangat Pancasila wonten lebet saben sekar kados malih kidung Jawi ingkang kagungan tema Pancasila Bineka Tunggal Ika atos harga mati engkang boten saged dipun tawi malih Nurbawati, salah setunggalin penyanyi Jawi, engkang asring ngasilaken karya-karya Nusantara, lebet hidung endahipun. Wah, tentu nih pun, kagungan makna engkang cekap lebet, ye. Tahun kitung jawi mawon, kawan 2000, Wekdal kalau wingi, sekar pelajar Pancasila, ugi 2000, tahun 2000, tahun Karakter kiat Novia tahun sekar Lantri 2000, sekar 2000, wajib 2000, tahun 2000, tahun 2000, tahun 2000, tahun 2000, tahun pemirsa, aku Nusantara, saking penyanyi, ngiras aktris engkang elok naura, ugi dados sekar engkang kagungan tema bab keberagaman Indonesia. Lirik sekar engkang saestu makili keberagaman engkang kasebat, lan prayogi dada salah setunggal referensi sekar engkang saged muahkan ras tresno kalian Pancasila. Beton kawon menarik pun, sekar Nusantara saking sang maestro Andi Rianto ingkang dipun nyanyi akan keluar kilan mitra tentu mawon sekar menikah, dados pangenget kita kagem tansan jadi keberagaman ingkang wonten Pamir Soler Saestu Makno lebet peksi Garuda Pancasila Wonten pundi Pancasila meniko estu sanes namung lambang negari Nanging ugi dados dasar negari Kalian wonten nipun Pancasila meniko Kita dados tumpuan dasar dados wargi Indonesia Nggak Pamir Sekar kalau wau tentu dados pengingat lan penyemangat kita Kagem tanah wonten ing sak lebeting pelukan sang peksi Garuda lebet kesatuan negari Republik Indonesia. Nah, kita tilanakan kali informasi kalau wau dinten meniko dateng mitos utawi fakta kalian weton jawi. Inggih kados dipun ngertosi weton jawi wonten lebeting dinten wios patok kanti jawi. Menarik menik ke Nah, meniko pawartos itu. pemirsa, kasus nyata pun wonten saat tengahin modernitas perdal meniko, peretangan weton jawi ada dasar dinten, lan pasaran wiosan pasih dipun estoni saperangan masyarakat jawi, lan saham Tradisi penerawangan weton, Sampun tegak temurun dados tilaran. Peton, kepareng, manginten karakter, jodoh, malah kesuksesan salah satu galing tiang, Peton menika dados tilaran budaya. Secacah ahli budaya Jawi nyata akan menawi weton jawi mios leres dipun sebat sistem sistem kapitadosan tradisional pangetangan weton engkang dipun dasaraken eng perpaduan dinten lan pasaran lebeten kalender jawi Nasilaken karakteristik lan ramalan tertentu kagem salah setunggaling tiang Nadian mekaten, Weton Jawi tetap kagungan peran wigatos lebut pagesangan masyarakat Jawi. Kata tiang engkang pitados menawi weton, takut maringi pitedah lebeting mundut keputusan. Sanajan keputusan pamungkas tetap kemawon monteneng asto tiangipun piambah. Jawi inggih menika perangan boten kepisah saking budaya Jawi ingkang kagungan kata nilai-nilai filosofis lan spiritual badde pitados menopo boten saestu Wigatos kagem konteks budaya wonten wingingi pun weton Jawi soho boten dadosaken ramalan menika dados setunggalipun pitedah lebeting pagesangan. Sikap bijak dan kritis tetap dipun betahakan lebet nyikapi fenomena menika Nah, dados mitos. utawi fakta nggih pamirsa sedaya wangsul malih kalian sedaya kapita dosipun pamirsa nggih Pamirsa sampunipun Pawarta Jawa bade wangsul malih mboten usating pundi-pundi nggih